Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Lanjut ya, part 2. Tak kasih info tentang kreator Facebook Pro. Pengalaman dulu, pengalaman. Dhisik pas cek urung Jawa, urung ngerti tujuane dolan Facebook ya apa. Ngertine ya duwe Facebook, jeneng, foto, profil ya ta. Terus ndelok pertemanan ning kanca-kanca cedhak apa dulur-dulure apa tangga-tanggane. Saiki gak boleh ya. Kebiasaan rubahan gawe yo pengikut wis sing di luar sangka wilayahmu, di luar sangka ranah teman-temanmu, tangga-tanggamu, apa saudara-saudaramu. Ya. Bikinlah kreasi kreator ini yang menarik, jadi penonton ini ada yang dari luar. Ya. Pengikutmu ini enak sing kon jogo. Nek penontonmu ki ngono-ngono tok, gitu. Nek misalkan wis berteman, misalnya wis berteman karo kancamu, apa tanggamu, apa dulurmu, sapa lah, intine wong cedhak kowe. Dek pemene ngerti kowe ya biasa, mungkin nge-like dari kanca 10, mungkin nge-like siji tok lho. Nah, ngono lho perbedaane. Tapi nek wong liya, gitu. Apa? Nek wong liya sing pengikut sing gak mbok kenal, tapi malah mensupport kowe. Lah kuwi lho. Poin Facebook ini ngono kuwi. Justru penonton pasif itu lebih cah nom-nom ya. Ini ngomongnya wong-wong Facebook cah sing ngerti nom-nom. Tapi ngono lho. Wis gak sah. Sah. Heran. Aku mbiyen kuapok bol dengan Facebook iki berteman karo wong sing kulino nyinyir, kulino apa melok komentar tapi ra enek manfaate ya to. Yen percuma bol, mending wegah gak usah berteman karo wong sing cedhak. Percuma ora enek manfaate. Masalah berteman suwi tapi nek kayak enek faedahe kan percuma. Nggur nyemak tok. Jadi pasif ngono. Pengikutmu jadi pasif, ora aktif. No bola. Lan ini penting bola. Dia aku pakai kelingan tema konten iki aku. Ini nyapo ya kok konconan karo tanggane, karo dulure, karo dulure. Sebagian kecil sing pengen sing dolanan Facebook. Percuma gak tahu pernah dhek komen. Iki pertama, like pun gak enak. Gitu, nyemak tok. Engko nek wis nyemak mesti nyaring. Gitu, goreng apa sing didelok wingi digoreng. Engko sing cocok ya cocok, tapi sing gak cocok digoreng entek-entekan ngono. Dan bener-bener sia-sia kok. Aku saiki bener-bener aku pokoknya dolan Facebook iki saiki wis goyak aku meh didelok sapa ae, meh didelok sapa wis terserah aku. Yang penting pengikut dari luar, terutama dari luar negara, yang penting ngono penonton. Justru malah mengikuti, malah gelem komen, malah like ngono sampai oke ngono iku lho ya. Jadi kuwi ibu lho.
rekomeni bolok 1 2 kuwi termasuk adep bolok. Kowe kudu berarti ngene, oh nek ketemu ning dino kudu peduli, kudu menyapa ngono kuwi. Nek kowe dipedulekne kancamu apa dulurmu apa tanggamu merdulekne ngono kuwi. Supporten bolok nek ketemu ning dalan ya to. Kuwi sapa nang. Dadi dhek iku enek ibarate enek rasa peduli ngono ning kowe. Mas kowe dudu sapa-sapa, aku dudu sapa-sapa, tapi paling enggak enek empatine lah. Empati dan simpati ini. Oh, boleh ya. Sapa? Oke ya, boleh mungkin part 2 iki ae, mungkin cukup iki tok. Aku lanjut ning Facebook Pro. Akeh tema podo Facebook ku temane kuwi. Boleh ya. Sing tak upload ya kuwi. Temanya tentang ngono kuwi. Jadi mungkin cukup sekian. Dan terima kasih atas support dan dukungannya. Kalian luar biasa. Kalian yang simpati dan empati dan peduli kepada kami para kreator. Terima kasih. Jangan lupa didukung terus ya. Like, comment, dan subscribe. Nah, bagikan. Boleh ya. Terima kasih. Sekian, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.